Sumarmati Pandhawa tak perintah manteni Ratu Ndarawati. Semar Kasnomati Pandhawa wis kelangan kekuatan kaya dene gajah sing tanpa tlale, macan sing tanpa siung, ula sing tanpa wisa, yoga sing tanpa dhuwit. Ngaten nggih. Pandhawa wis tak perintah manut, tak perintah ngawon. Amit. Tak perintah ngidul, ya ngidul, dudul. Oh, teko Mbak, Amit Mbak. Amit Mbak. Nggih. Nggih. Waduh. Nggih. Yen wis tresno kawan Semarmati aku sing dadi agojo. Sing dadi agojo bakal mugel. Gulune para Pandhawa 5. Waduh, waduh matur nuwun. Dingah hal sing manah kula. Yen to Pandhawa mati tenan tegese ilang lilipe Duryudana. Kula badhe syukuran